Ya aku menggeh. Ora apa-apa. Ming napas sing kok ora bali meneh. Lah, maksudnya? Ayo ming napas mengko nek tok nggo tenguk leren wayange perang kok ora bali meneh. Mas Denko mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Ya. Alon-alon ya Denko ki ra seneng. Ya sedengan wae lah. Ya. Rumasaku suwe-suwe lambene tak tilik kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman. Ndak jelek-jelek. Jan